kuning. Pas medal daharan. Popularno iki wis jan yai niki senenge ya sing ngene iki ngraketaken paseduluran. Sik sapa wong ngraketke paseduluran sok bakal dipanjangke yuswane, diakeh rezekine. Amin. Matur nuwun Ki Lastri. Menika nuwuni dawuh saking Bapak Iksan. Bapak Iksan iki menika kagem teman-teman motor MOC Bandung. Menika ngersakaken juragan Empang Sang Aji Pandoyo. Tiga. Bahe. Iya. Iya. Sulistyo ing warna yo mung sliramu ya. Oh, kabeh kok mbok endah to Mas, mau Mbak Tika mbok endahke. Saiki genti aku. Kae mau nggo pemanasan. Lah nek sing iki sing tenanan iki. Ngono. Engko enek, engko enek teko wong wedok siji neh engko endah meneh. Kandhani kok aku wis ngono kuwi aku dadi. Lah iki lho iki tugasmu. Nuhoni pamundutan saking Bapak Iksan bonuse 50.000. Nggih. Oke. Okay. Alhamdulillah. Dalam dit 50.000? Purun. Enek syaratnya? Syaratnya napa Mas? Kuwi apa? Niku lampu. Kuwi? Niku lampu. Ngawur. Lah napa? Driji iki lho. Iya to Mas. Iki lho. Oh, lah jenengan tuding ngono to. Lah ya kuwi apa? Aku lek driji lho ngene kok ya. 50.000 muga-muga tambah berkah Pak Iksan, matur sembah nuwun rezekine ora sansaya lokak ne sansaya kebak. Amin. Versine Sang Aji Juragan Empang buat keluarga besar dari MOC Bandung. Barangkali dari Bandung mau gabung bersama kita di sini ya. Biasanya nek cara kono ki nyawa. Oh iya. Boleh monggo. Juragan. Hey, Empang. Bareng kan? Eh? Keprimen. Api. Iya. Orang sekali dewe mau loh Mas, aja nganggu ngono kuwi to Mas. Lah primen. Aku takut. Alah, tak lo lanjut malah minggu kok ya. Juragan Empang lho, panjenengane yang pakai jaket hijau. Bikers, yeah. Bikers luar biasa.